Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya ngraosaken sih katresnan dalem Gusti Allah ingkang agung tumraping donya lan tumraping kula lan panjenengan. Gusti Yesus ingkang sampun kersa sangsara sedo sinalip lan wungu mulya menika dados wujud katresnaning Allah tumraping donya lan manungsa. Allah ngersakake supados sedaya titah dalem menika ing sak mangkih wangsul malih nunggil kaliyan Allah. Dosa pancen adamel manungsa lan donya kapisah kaliyan Allah. Lan Gusti Yesus dados bedamen pendamai ingkang lebur sedaya dosa saengga donya lan umat manungsa saged wangsul malih dumateng Allah nunggil kaliyan Allah. Awit kersaning Allah kanthi ngutus lan ngorbanake putra dalem untang anting tujuanipun nggih namung setunggal supados tiang-tiang sing pitados ing putra dalem darbeni gesang langgeng. Mila yen kula panjenengan sami pengin gayuh urip langgeng awake dhewe dikersakake Allah supados pitados ngandel ing Gusti Yesus. Wawasan Injil dinten menika nglajengaken wawan pangantikanipun Gusti Yesus kaliyan Nikodemus. Lan Gusti Yesus paring pitedah bilih katresnaning Allah ingkang agung kaparingaken dumateng donya supados tiang-tiang sing pitados sing Gusti Yesus putraning Allah darbeni gesang langgeng. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konco ing asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalmo. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 3 ayat 16 ngantos dumugi 21. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang Nikodemus, samono kasok tresnani Allah marang donya nganti putra dalem untang anting diparingake supaya saben wong sing ngandel ing panjenengane aja nganti tiwas nanging darbenono urip langgeng. Awit Allah ngutus putra dalem ora perlu ngadili donya nanging akarya slameting donya. Sing sapa ngandeling panjenengane ora diadili, nanging sing sapa ora ngandel wis katiban pangadilan. Marga anggone ora ngandel marang asmane putraning Allah ontang anting. Dene pangadilan mau wujude mangkene. Pepadang rawuh ing donya, nanging manungsa luwih seneng marang pepeteng tinimbang marang pepadang. Marga pagaweane dasare Allah. Awit sing sapa tumindak ala sengit marang pepadang lan emoh nyedhaki pepadang aja nganti pagaweane konangan, nanging sing sapa tumindak bener
seneng marani pepadang supaya ketara yen pakaryane ditindakake karana Allah. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula saketo sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wausan Injil ingkang cekak lan aos ngetingalake kados pundi Gusti Yesus paring pitedah dumateng Nikodemus bilih Allah estu tresnani donya lan ngersakake supados donya lan umat manungsa ampun ngantos katiwasan ananging darbeni urip langgeng. Lan Allah ugi boten bakal ngadili donya awit pangadilan menika gumantung pitadosing Gusti Yesus Sang Putra menapa boten. Awit Gusti Yesus menika Sang Pepadang ingkang madangi donya. Lan pengadilan menika ketingal wonten ing kados pundi kula panjenengan sami menyikapi pepadang. Awake dhewe luwih seneng urip ing pepadang apa ing pepeteng? Nek awake dhewe anggone gesang menika linambaran Allah lan karana Allah mesti awake dhewe ya seneng pepadang. Ning nek awake dhewe anggone gesang menika tumindake Allah lan boten karana Allah mesti ya uripe ana ing pepeteng delik-delik sesideman supaya aja ngasik konangan. Nah menika pratandha kados pundi gesang enggal ingkang dipun kersakaken Gusti supados pantes nami ganjaran gesang langgeng gumantung awake dhewe seneng ing pepadang apa pepeteng. Mugi-mugi lumantar mangsa Paskah menika kula panjenengan sansaya wantun anggenipun gesang ing pepadang lan langsung pepadang tumraping pasrawungan. Saengga kanthi mekaten kula panjenengan nggih sansaya saged asung paseksen menggaing katresnaning Allah ingkang agung dumateng donya. Yen dilalah kula panjenengan tasih gesang wonten ing pepeteng, monggo kita sami tangi lan nuju ing pepadang. Tangi nuju ing pepadang menika kula panjenengan saged sinau saking sulung utawi laron sing anggenipun metu saka ngeleng kuwi bengi. Nah, biasane terus goleki pepadang angger ana lampu sulunge do ngrubung lampu sing murup kuwi terus lemupu gampang gerek jimpiti saka ngisor lampu utawa dijaring amengko bisa nggo mancing. Gesang ing pepadang menika tandha kelahiran enggal ingkang dadosaken kula panjenengan wantun nilar sedaya dosa sedaya pepeteng. Saengga lajeng kula panjenengan tansah winengku ing pepadang langgeng. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.